alhamdulillah ditampi ngasaipun Pak Camat mugi dados jare penggalih teras badhe ngersakaken jengkar kondur wonten kantor nggih atur sembah nuwun rawuhipun luar biasa dan ramil ugi badhe jengkar kondur kan staf nggih monggo komandan selamat bertugas nggih matur sembah nuwun sampun kersa nglonggarke wedale nyembah ngendengaken sarira rawuh wonten ing pahargyan lumantar kula Bapak Dipa Manisa dalah Ibu ngaturaken agunging matur nuwun.